mukti palapas sesanti jaya sumanggem tunggal nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas apa kuwi mangga lanjute ora liya amung kejaba rembulan kasengsem monggo Dik Cinta dados Wanciratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning medul citramu mong lembayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun dan ngeri endahan nyang sepake ibarate mega kang pacah pamore sama jangan dikandat nyawa serane Wanciratri aku tansah nganti
yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumadul citramu mung lumayan saya indah rinumbukan lintang-lintang nora jeleh kesengsem anggonku nyaman Manen manangot maning tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo selendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng sajatine rembulan kandhang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang. apa sing musik lho Sing musik. Apa ya? buyuh kono Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku Nggih. napa Bu nemu apa nemen kok kabeh disebutne engko tuku kaset e Bu nggih napa ayo ngadeg ta ngadeg Hah Mas Pri Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. napa nggih Ada 6.000. Waduh masih banyak Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. gegere perkara apa Mbah perkara apa mau. apa nembang apa Mangga sing enek engkik-engkike ae. waduh engkik Aku udah lama ndak diengkik-engkik. gak aku ngono kuwi ya Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. oke no dipargoikan no apa wis monggo Apa ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat
Dargombes. Dargombes iso dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Bes. Ser. Ya. Nenge Mas apa? Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau kayak mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes, duduk dong, bes. Endi? Emang? Wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep kali buyar lagi. jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Ya. Ku lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yuk. Coba GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane Kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri oh, masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa Iki foto pembuka. mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Eh. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantas lamun nganggo selendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng sajatine rembulan kandhang karepe lamun dateri endalan nang semake
sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nah. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Heeh. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos to ya kok. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg-ngadeg to ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gak aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? tersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Yuk. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau kayak mateni aku Mas. Nadamu kedur dikongkon bes duduk dong bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone wis. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye Mas? Jam 3. Jam 3. Oh gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, Apa ya? Apa?
Ya. Lintang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh aku ya. Ya aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP ku? HP ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Eh. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora kuwi ora. lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Ora kan patok cepet cepet yo nembang yo. Bel. Apa tek kita buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa pelek petek bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Bet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku pemadane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora ta. Wong duit ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu kok. Oh. Aja ngomong nih gurem cecer. Wis. Oh. Wow. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindru. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine.